Nene katok cilik kecilian katok gede kegedenan paling penak dibuntel kresek. alah Tapi apamu kelak marani ngono kabeh aku ora iso aku rapal aku. lho paling lene ula sawa Nyokot dodo ula diwel nyokot udel ula luwuk kok ora nyokot. Tau dek isin Oh, dek. mesti Dek untune entek. Ulane untune entek. Ulane untune entek. ya kudu iso ta Piye to? bojo ayu Kayunen bojo elek keleken paling penak rabiyo ada mesti kok iso lah piye to lagune piye? nana meme tapi laut Apamu ya iso ta? ya iso ta Ya kene. Ala ula-ulan ya iso kowe. lah ya iso ta Iso nerusne. bisa Ula luwuk. alah alah Gitu. kula sawo sik kok Ula sawo gak apal aku. Ula sawo nyokot dodo ula diwel nyokot utel ula luwuk. nyokot batuk Dek, batuk ta, Dek? batuk dek Oh, lah aku ora roh ae. ora pengalaman Lah kuwi ngomong-ngomongno lah aku ki lak ula luwuk nyokote batuk. Jare kula nyokot liyane aku. liyane ora kena dikatoki kok Kok tak tapuk lambemu tenan kowe malah ngomong sing genah ning kene iki ning griyane Bapak Sipulu. polisi Ayo polisi. Iki mangsamu awake dhewe iki adoh-adoh teko kono ditekakne rene iki apa wis ditangkap. kenal iki lho Iki lho. Sapa? Bapak Ngaitu. alah Apa itu Aibtu Muji Santoso iki karo Bu Sulik SPD. Lha iki enakan iki. Niki sing rabi Dek. kowe engko nek mulih aja mulih sik nek kancane mulih Ya, betul. kancane wis bar aja mulih sik Lah ning ndi? arep dikeki kaos lho karo Pak Muji Kaos apa ta? ala kowe gelem ora dikeki kaos Ya gelem ae lho ya alhamdulillah purun Pak Muji Nggih, nggih. arep dikeki kaos Kaos apa ta, Dek? rupane biru Terus guri enek tulisane Apa, Dek? tahanan Polres Blitar tawakuk lambemu tenan kancane mbok padane mbok kon mlebu pakunjara piye. Lah, ya kowe Lah ora aku lak gelem ya pengalaman. rono dhewe kok rumangsaku. lah kowe jare gelem Ora gelem. Kaos ngono ya kaos sing apik. Apa-apa Nevada utawa apa aku gelem lah. ndongano ning manten Ora usah apa ditungane sing penting ndang meteng wis cukup punya aku angel-angel. lah kok iso manten ndang meteng ya dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah Wis mau ditungane karo kiyaine sore rumah mau. tanggane ayem Wis tentrem ditungane kamu wisan. oh mesti kaya ngono gethuk Digiling digethuk iki apa digiling apa ora, Dik? ya ora to nek gethuk Gethuk asale saka tela. ya iso lah awakmu Yalah iso ae penting diapik. tebu Piye tadi maksud kok jadi gethuk atau tebu ya? tak genti to tebu Digiling dadi gula. bojo ayu Jare nyepai tangga. bojo elek Ditlateni. nek wis tuwek Ndang dipateni. Karuan Dek, karuan wis elek tuwek ndang dikek ndang golek sing rondo-rondo saiki lho. nembang mesti ora mendidik kok kowe kok Lah iso iki nembang apa njajal? mangkok Semang-semang kudu takok. plerak-plerak Wong lemu ra iso ndodo. Kuwi genah. aja ndadak Mbak Yu. aja ndadak Iya. mengko nek ndadak Dileboni kodhok Dik Yuda. Dadi meneh lak kok ngene iso. kok mesti ngono kok Lagu sing liyane lah lagu kok liyane. ora enek sing positif belas Lagu liyane. Wong awake dhewe iki paling tidak ning gone Pak Polisi. Nyapa? Ki ya kudu ngomong sak ngomong sing ati-ati ki tak bengak-bengak tak antem. Sapa ta Dik kuwi Dik? Mbok ya anake Paiman iki lho. Kuwi ngono anak eno. Kowe rumangsaku. Paling tidak ngomong sak ngomong ya kudu diatur. Ya nyapa diatur ngomong wis syukur nyeplas-nyeplos ya wis wis. Lah ki Pak Polisi lek nek salah sethik lemu ngomong dibedil ndasmu. Nek Napa? ora nggawa ndas, Wis esuk gelem ganti. kowe diganti ndas pitik. Ayo kau aku wis ning omah enek ndas. Bulumu gede terus ndasmu cilik ngene terus ngene.
Orane ngono ngomong apa ngomong sak ngomong ya wis pas to. Ya paling tidak iki neng gone temanten. Nyapa mantenan? Tapi ya kudu iso bedakne to kasih sayang seorang anak karo kasih sayang seorang ibu. Ya Kowe kan ya wis tau omah-omah. Wis no. Aku ya tau omah-omah. Ae dhewe kabeh wis tau omah-omah. Saiki tak bedheki. Apa? Apa bedane sayang anak karo sayang ibu? Lak sayang anak ki ya kasih sayang kepada anak, nak sayang ibu kasih sayang kepada istri. Umum canek ngono kuwi. Piye to bocah iki wong? Apa bedane sayang anak karo sayang ibu? Lah sayang anak ki ya sayang karo anake, nak ibu ki karo bojone. Kuwi kabeh roh. Lah piye to? Wong-wong Piye to? ora ilmiah. Maksudmu piye maksud? Ya takono to sing apik. Piye umpamane sayang anak karo sayang ibu iki khususnya piye kontur awak? Bedane sayang anak karo sayang ibu. Iya. Nek sayang anak, umpama to anake playon dolan, Iya. katoke kok melorot. Iya. Diceluk karo Pak Ele rene yo, terus diunjukno. Oh, lah anak. Sayang anak. Lah sayang ibu piye? Beda karo sayang anak. Piye lek sayang anak piye? Nek anake playon, mamane katoke mlorot. Iya. Terus le ndang rene diunjukno. Diunjukne sret. Sret Wis sayang anak. Nah sayang ibu lho, Dik. Beda karo sayang anak, Dik. Iya. Nah sayang anak mau piye sayang anak? Sayang anak umpama anake katoke mlorot, Iya. diceluk langsung diunjukno. Sret. Sret mergane sayang anak. Lah sayang ibu. Ya beda karo sayang anak. Wah, boleh saiki apa bedane kuwi? Manten anyar karo bal-balan bedane apa jajan? Ya beda tok manten anyar ki adat nek bal-balan olahraga kok. Ah, ya kowe cengoh kowe. Lho bal-balan ki olahraga. Ora padha. Sepak bola. Oh, bedane dudu kuwi. Lah bedane apa bal-balan karo manten? Nak bal-balan ki bal digiring mluwih giring sik ngualor ngidul. Lah wis gol mlebu plung agek rangkul-rangkulan ambung-ambungan kuwi bal-balan. Lah nek manten. Dadi lak bal-balan iki bal iki digiring sik, Dik. Iwo nengen les gol. Gol! Rangkul-rangkulan ambung-ambungan kuwi bal-balan ngono lho. Lah nek manten. Dadi lak bal-balan ki bal ki mesti digiring sik. Dadi gowo ngalor, gowo ngidul, gowo ngalor, ditendang. Ya, gol! Serangkulan, Rangkul-rangkulan ambung-ambungan kuwi bal-balan. Lah nek manten. Dadi lak beda karo bal-balan. Sangkrik tenan kowe iki. Ora cerdas kok kowe ngomong samong ora tertib lho. Lah saiki wis tak bedheki yo gak eruh kuwi bal-balan. Lah saiki apa bedane manten karo biliar? Nak piye? Manten karo biliar. Ya lak manten ki di alah dikapakne dibong. Mantan dia sing ngono kuwi lak biliar ning meja wis. Ora iso. Mantan ning kamar. Ora iso. Lah terus apa bedane? Bedane manten karo biliar. Nek biliar ki maine bal bisa dul bale mlebu setike ning jaba. Nek manten ki ya beda karo biliar piye to bocah iki. Nek biliar ki bale sing mlebu setike ning jaba. Nak biliar piye, Dik? Biliar bale mlebu setike ning jaba. Manten, Dik. Ya beda to bocah iki kok mesti ora tau dadi manten kok. Manten piye? Bale mlebu setike ning jaba. Kuwi biliar. Biliar tak manten. Ya wis bal sak setike mlebu kabeh kok. Rumangsa aku biyen nesu. Ora oleh nesuwan, Dik. Awake dhewe nek iki mari teko kene Pak Kepala Desa Dik iki terus alah Kepala Desa terus Kepala Desa Pak Lurah. Niki sesuk awake dhewe ngelerek Agustus ditanggap. Ora nanggap tip kok Pak Lurah kuwi ora ero kok. Lah tak kira lak yo nanggap Agustusan apa-apa. Ben kok paling tidak iki Pak Polisi. Nyapa? Kowe kudu ngerti to polisi kuwi gawenane apa? Ya, iki lho apa iki? Iki apa? Pistol. Pistol matamu kena tanganku tak. Lah kabeh iki polisi iki kene iki pistol. Lah iya aku ki lho teko, iki lho apa? Tangan. Lah iya ta bener. Iki lho. Iki ngono sing muni ki lho, Dik. Iki ngono jenenge tospil. Pistol. Tospil. Pistol, Dik. Pistol. Oh iya. Kowe roh kowe? Gak tau roh aku. Heh? Gak tau roh. Iki pamane suara apa, Dik? Suara apa? Apa, Dik? Suara apa? Cangkemmu ngono lho. Aduh. Senjata apa? Aku ora roh. Aku ora mudeng ngono iki. Ora tau senjata tajam ngono roh pra senjata tajam. Roh. Kaya to. Arit, ungkal, dom barang kuwi. Tajam lho dom kuwi. Lho, ora tegese senjata api lho. Ya ero to. Apa? Kembang api, korek. Barang kuwi to mercon kuwi. Terus go ngeblong irungmu. Piye to? Salah. Pistol. Oh sing ngene. Iki lho. Brem. Lah roh lho film Rambo. Ya Allah, wah tawa ono lawas mesti Rambo kowe. Kowe iki apa, Sor? Kowe.
Suaranya apa? Kembang api nak kuwi, munggah cuk. Apa tuh, Dek? Granat. Oh, granat iki ngono kuwi. Ya, iki suara apa? Suara apa, Dik? Suara apa? Bapakmu wahing. Aduh. Apa, Dek? Pistol. Pistol mas masa yang ngono kowe. Lagi suara apa, Dik? Ndi. Ya ampun. Ya ampun. Ya. Suara apa, Dik? Ku mesti jelembret kabeh, Dek. Kowe apa suarane apa coba geler iki lho. Gak iso rai kabeh iki malahan. Ya maksudnya iki bom ngono lho wingi kok. Ya bom apa enek bom plung barang yo apa enek. Leng cedak kali kok. Bom plung yo apa enek. Ah ngomong-ngomong masalah polisi awakmu. Ya roh lah polisi iki menjaga ketertiban masyarakat. Tak bedheki mesti karo. Ndak apa nih? Apa bedane polisi karo maling? Ya beda to Dek, lah maling iki membuat kerusuhan masyarakat, tak polisi menenteramkan masyarakat. Alah cah TK roh ngono kuwi. Anu maling ki pokoke sing nyekel polisi wis. Ora iso. Anu maling wedi karo polisi. Omonge sapa? Polisi wedi karo maling. Lho lah nyapa polisi wedi karo maling lho. Lah maling nggawa bom. Piye? Ora iso bedane apa polisi karo maling? Bedane ning ndi? Bedane polisi karo maling. Ya. Nek polisi ya anggere disiapno. Siap. Gerak mesti mandek. Set. Siap. Apa Dek? Apa Dek? Siap. Lah maling, Maling nek disiapno. Siap. Layu, Dek. Oh, beda. Nek polisi siapno mandek, nek maling siapno mlayu. Lah kok iso mlayu, Dek? Sebab duwe sikil. Malingnya duwe sikil. Oh, alah ning. Apa wae anggere duwe sikil mesti iso mlayu, Dek. Oh iya, Keh. Meja kan duwe sikil ora, Keh? Meja lho. Duwe. Sikile piro? Papat. Maling sikile piro? Loro. Wae banter meja lho karo maling jane. Ayae. Jane pemikirannya ngono lah wong utek ya apik. Apa iso tekan meja. Lihat meja ndek sikil papat dari mlayu klotok udah jadi malah banter. Lah meja lah benda mati to. Mas yo disiapno nek jenenge benda mati Mas yo duwe sikil yo gak iso mlayu wong benda mati. Berarti benda mati ora iso mlayu. Sepeda motor mati apa hidup? Kalau mbok Uber ae lho model. Sepeda motor kalau mati apa hidup? Mati. Layune banter ngalah-ngalahi maling. Lah tapi lah iya. Lah iya ta. Sepeda motor ke benda mati ning playune piye antara nek sing 120 sampai 140 sepeda motor saiki anyar-anyar. Sik. Sepeda lah tapi lah duwe mesin. Kalau masih benda mati anggere duwe mesin mesti iso mlayu to. Kowe nek mesine kok. Lah mesin jahit. Mesin jahit itu mesinnya ya gede ning rasa mlayu bedhegrek. Lah terusne tak tapo lambemu ra mbok terusne malan. Mesin jahit e mesine bedhegrek e. Enek mesine kok ora iso mlayu. Ayo. Lah. Ayo. Ngomong. Seneng we enek kancane bingung. Ngomong saiki mesin jahit e. Nah mesin jahit lah dipancal. Nyapa? Apa anggere dipancal mesti gak iso mlaku, mesti meneng. Mesin dipancal mesti meneng. Berarti apa ning donya? Anggere dipancal meneng. Lah bojoku tak pancal malah minggat reneki lho delani lho. Lah bojomu mesine bosok. Tak tapo lambemu tenan kowe. Wong